Alhamdulillah. Upacara pembukaan. Puji syukur kehalibaan Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, nikmat, sehat wal afiat sehingga kita sakit hadir wonten mriki panggenan dalam rangka temu manten ingkang kaping kali. Mambengi akatan saiki temu manten. Mang dibarengi ambek pembawa acara di mburi kula niki. Tibake wong pagi jangan. Jare aku wong di kok bahasae koyok kulonan iki. Koyok kulonan. Alhamdulillah. Sakjane niki nggih kepengin rabi maneh sakjane. Nggih. Saking mboten wani krana melok bojone. Shalawatullah wassalam mugi-mugi terhalibakan dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun memberikan tuntunan dumateng kita sedaya melalui agama Islam. Kala wau sampun katuraken nek jarene perwakilan Duki Pujon niku mboten saged napa ngomong akeh. Nggih sakjane ngomong akeh wau niku. Nggih, akeh. Mak setitik assalamualaikum waalaikumsalam pun nggih. Dan ini pun ake punan dia. Pertama, kalau wau sampun kapasraken Hendra dateng Bapak Mulyono kelawan bacaan Bismillah Alhamdulillah kalau tampi mugi-mugi Mas Hendra iso kerasan ono dikini. Tapi sing jelas kali kulo tak delok potongan ini kerasanan sampean. Apa mana lu jingga ayune kayak ngono? Ya apa gak? Nah, potongan ni lon. Memang kita akat kali kulo irungin umbu angir, ya. Tiba esak niki, sewengit tau is rusak kabeh punan. Masya Allah, berarti nemen kerasa ni. Mandar mugo, Hendra, teko yang gene Wonorjo. Sing jarene wau keluarga besar, boten keluarga cilik-cilik lo. Cuma iya cilik, niku kuru. Cilik kabeh. Mandar mugo kerasan, tur dadi baro. Barokai Allahumma amin. Insyaallah mek ana ning kene Wonorjo padha ambek di Malang. Saking mek di Pujo niku wadem nggih. Wadem mek di Wonorjo rada panas. Tapi sakniki padha ae krana apa? Musim hujan wis mantar muga mungkin mboten Jawa nggih. Allahumma amin. Salajengipun kawula mewakili Bapak Mulyono kala wau kan sampai akan sangkian perwakilan Pujon bahwa Hendra niki mandar muka jadi dianggap anak dewi kan ngoten nggih. Nggih. Dianggap anak dewi yang kita delok Hendra nyangkrene ado-ado yo mboten rugi Pak Mulyono joko mantu niki. Tak delok nggih postur apa potongane awake nggih apik. Cara daftar tentara keterima niki. Estu niki. Ganteng saking rada ireng ngoten mau. Tapi ireng-irenge manggis rasane mah manis. Alhamdulillah. Mboten rugi Pak Mul nggih. Nggih ganteng manis. Mboten ngoten gagah alhamdulillah. Iso tutuk nang kene Wonorjo sing ditenteni 5 bulan yang lalu ternyata wujud sakniki. Yen apa mboten. Tapi nggih ngoten Pak Mulyono nggih. Bangga anak ayu ayu, cuman teng mereka ado-ado nganterno mboten rugi lu jingga ya ayu alhamdulillah kita delok wong Pujon ya ayu ayu tapi sik ayon lu jingga karena apa sik perawan tapi mamengi ilang pisan perawani alhamdulillah cuman Hendra ambek lu jingga kemanten nek kepingin bahagia syaratnya papat perlu sampean dorong weru ya. Mambinge wis tak kandhani. Ya, siji kudu ngeloni. Nah. Nggih, niki pesene kiai kula. Pesene kiai kula tatkala akatan. Terus manten ngoten bengine langsung dikeloni lancar rezeki. Itu saya buktikan kula Ki Ambok, ternyata yo lancar rezeki ini. Lah, niku anu kan. Kayake mambinge wis mari awakmu ya. Lah, iya kok. Tapi bener insya Allah mari ngono lujing gak ambek Hendra sugi Allahumma amin potongan itu kok batu lujing gak ambek batu Hendra potongan ngung sugi kalau nak potongan melarat gas nih
Krono napa? Krono sakniki wis rabi. Mek rabi niku jare Kanjeng Nabi iso nglancarno dalan loro. Siji dalan barokah. Sing jelas ya, sampean rabi, engko sampean akeh duweke lho jingga. Koncone sampean sing gokok Indomaret nyarine kabeh. Gak terima amplopan siji loro, iso-iso sampai 1000 amplop. Allahumma amin. 1000 amplop 50.000-an piro? 50 juta. Nggih napa mboten? 50.000-an ping 1000. 50 juta. Alhamdulillah. Gara-gara napa? Gara-gara nikah. Pirang-pirang uang sing gede bayarane dadi PNS, bayarane sampai 8 juta, 10 juta. Gak rabi, gak barok. Gak barokah. Ojo ngerasa no katenggai omah. Tuku amben lu gak kuat. Temenan niku. Tuh jangan ngoten lah pembuatan. Engke podo balak balik bersini. Kotoran ini niku. Nopo sapi. Padahal bayarane wake. Tapi karena gak nikah gak barok. Gak barokah. Sing nomor telu. Sing nomor telu. Nikah iku iso mbuka dalane ba. Dalane bayi. Masya Allah. Mek dalane bayi nggih mesti ngoten lho. Wis perlu dhewe. Wis perlu dhewe. Masya Allah. Niku wis sampean. Siji sampean niku. Mek kepingin barokah, seneng sampean niku aja sering tukaran. Tak delok sinten Hendra iki sabar kabeh sing. Pundi bapak ibu nderek napa mboten? Mboten nggih, tak delok dulur-dulur sabar kabeh. Lah niki Hendra sabar kaya iki. Sabar, wong kula nggih tutuk teng mriku nate. Sabar terus ibu ini iki. Sabar delok potongane nggih gak tau mengkerutan nggih. Gak tau mecucu. Lah gak tau mecucu ngeten nggih barokah uripe. Maring ngono lu jingga ya ngono tak delok ya lho guyut tok. Karena apa? Karena nemen senenge nyang Hendra. Tapi ojo sampai sampean yo, mek sampean kok ngerengutan mek jenenge wong wedok niku kadang mek kurang apa-apa iku mengkerut tok ngoten nggih. Nggih lah, mek engko lucing gawe iku mengkerut tok Hendra yo. Lah sampean mek kepengin ngambung krana wis bojo-bojo sampean dhewe, mamge wis diakad wis halal, ojo sampai lali mek lucing gawe mengkerut. Semen ngambung semen niati nawaitu niat ingsun ngambung silit. Lah. Karena apa? Elek wong mengkerutan niku. Estu, mergane lu jingga semen saiki ayu, ojo sampai dihiasi dengan mengkerut. Karena apa? Biar barokah. Manten ngaten, sampean tarkul maksiat. Tinggalen maksiat. Mek biyen lu jingga jaga Indomaret kan semen ya. Sampeyan kerja apa? Wow, kantor Indomaret jabatane dukuran sing lanang. Lah niku sampeyan lucing gabian dadi kasir, ketok arek lanang ganteng. Aja didelok saiki, liri entok ae. Karena apa? Padha ae ambek Mas Hendra. Padha Hendra yang ngono tatkala ana di kantor, ketok cewek ayu. Aja didelok. Karena apa? Padha ae. Podo, gak ono wong wedok sing malang mboten wonten nggih. Mujur kabeh. Apa yang tidak ada di Lucingga? Ada semua. Kepingin jalan-jalan di gunung. Lucingga sudah punya gunung kembar. Mau jalan-jalan, cuman seneng mancing kalau liburan. Apa yang tidak dipunyai oleh Lucingga? Punya. Kali kecil punya Lucingga. Mau dolen yang gini rawa-rawa, duwe, wis perlu kan pamengisan? Lah. Makanya apa yang dikurangi dari Lucingga? Lengkap alhamdulillah. Bergane dengan resep yang seperti itu, mek sampean kepengin barokah, siji ojo tukaranan. Nomor loro, tinggalen mak siat karena apa? Dik ngene Lucingga wis jangkep, dik ngene Hendra wis jangkep, sampean podo duwe penghasilan kabeh. Pesen kula maneh sampean ojo sampai donyoe tek sampean lujingga tek lujingga duduk ngoten. Artinya ya napa?
dunyane lucing dah ya dadi dunyane sampe sampean. Dunyane sampean ya dadi dunyane lucing dah. Jangan sampai uangku uangku uangmu uangmu. Ojo sampe ngoten. Niku garane mboten baro barokah. Wis mandar muga lucing dah ambek Hendra mandar muga uripe selalu tentrem bahagia sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Bapak ibu sampean kalau sudah menikah jadi empat, sing siji sing loro niku wong tua kandung, sing loro maneh wong tua moro tua. Tapi jangan sampai sampean membedakan antara orang tua kandung dengan mertua. Mek kepingin uripe baro barokah Allahumma amin. Selajengipun kawula mewakili Bapak Mulyono kalian Ibu Jumaiyah, manakala wonten sajian ingkang kurang berkenan, tapi mulai wau kula tingali pancen pujon kan ado nggih kaitan tutuk teng mriki nggih monggo sampean telasaken sedaya. Sebenarnya maksud hati ingin memeluk gunung, apa daya Gunung Semeru akeh sing bledos, cuman ini yang diberikan oleh Bapak Mulyono kalian Ibu Jumaiyah. Ngapunten ingkang kathah, matur suwun atas kerawuhan apa maneh gawane sing akeh mangliko. Kula nyuwun ngapunten matur suwun ingkang sak kata-katahipun. Saking kawula akhirul kalam ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.